Ambo samya medal lirakaken wileting ganda Jaya wanggung mangun sangiti Benjang sangat jimidil Latinya ngedali wetutha Surai lega Kaya buta singa ragil Pasti gangga Benjanya mangan mbak boyo Kawula nuwun Yanapati animbali kula Adipati Kererean saking negari Dwaraka Kawestri wingking saking Kadipaten Kencing Barung Pami kula pun Adipati Sasra Yaksa Cumadung dawuh Panjenengan kula semanten ugi kula Adipati saking Guwa Barung Nami kula pun Sasra Diyu Cumadung dawuh Panjenengan kula semanten ugi Yanapati kula ingkang abdi kula pun tumenggung Jaya Pudenda Cumadung dawuh kula pun tumenggung Mentru Gena Cumadung dawuh kula pun tumenggung Kumandang Garba Cumadung dawuh kula nuwun tumenggung Wiramuka Cumadung dawuh Panjenengan kula Cumadung dawuh Yanapati kula pun siwa dada nyadong dawuh manggota kabeh para kadang-kadang kulan sira Adipati Kerereaning Sinuwun Prabu Yudha Kala Kresna nggih wonten dawuh dina iki sira pacak baris ana ing repat kepanasan tak jaluk gawemu Sinuwun Prabu Yudha Kala Kresna kepengin banget sinembah Triloka Tri kuwi telu loka kuwi jagat kepengin sinembah jagat telu siji jagating dewa loro jagating Gandhawa kaping telu jagate menungsa mula kanthi cara bedah kayangan Suralaya iki dadi sarana ngetokke marang kadigdayaning Sinuwun Prabu Yudha Kala Kresna aja kongsi disepelekke marang sapa wae ingkang dadi kersane Sinuwun ingkang sepisanan sing bakal dibedah ya kuwi kayangan Suralaya. Piye? Kula sagah Raden. Sampun kula sramakaken gesang kula kunjuk dhateng Sinuwun Prabu Yudha Kala Kresna. Bejah kula lampahi Raden. Ya. Mula kang saka kuwi aja wedi kangelan. Yen ta ana rame dudu rame para dewa ora ngulungake kayangan Suralaya. Aja dadak padha kokean pitung kayangan Suralaya digawe sungsang bawana bali. Kagiat risang kapirangu. Rinangkul